Mereka umat haripun mati sering sergi sebelum waris tempat-tempat jaringan sekitar germatan bukit atas menggali atas pangli mereka tipat jaringan setengah kata germatan diparingi masukan rasingipun Arupipat halipun patih bujangga anom gisiro sinebut patih bujangga katas putih anggini para kantang putra palipur kita sabar kong ngatarakan sugeng pinara buatan kata lopeng nyuwun dongo pangestu panjenengan sekitar germatan Wakil para kantang putra palipur pagi rahayu kali saking sabiko nyuwun satrio putra manggulu nuwun nuwun Loh. Apa? Iya ger capaku sudah siap apa turun ger. Iya ger. Wis wajirik ojo turu sore-sore wajirik sowan-sowan ana ing kadipaten Panu Raka lo Paya.
Kabupaten Panjenengan sedaya kadang kirumatan kibarikon sandraning Patih Bujangano Gisiro sinebut Patih Bujangano. Rikala semanten patih ingkang bagus. Pawalaksana Sekti Mandra Gunung. Patih Mijil saking Ponorogo. Ingkang bebasan ora tegas bapak marune padi ora tegas sisane kerido. Matarakan mater sebaduan rawuhipun Joshua. Jalang Kondang Kediri mater sebaduan Mas. Monggo saged pinarak. Iya. Hai. Hoi. Alah. Latala. Awas. Hai. Hey. Ayo ketemu. Apa iki? Apa ki? Duduk nggih.
Duduk mawon nggih. Nggih, nuwun kaunikan. Ingkang ing wonten ing sedaya kemawon kula aturi pinarak mawon. Lenggah mawon, lenggah mawon. Nggih, nyuwun tulung kanthi saged. Sedaya kemawon kula aturi pinarak kemawon. Marai yo dalane sing kene dhuwur kono ngisor ya Mas Ro. Dadi sepurane nggih ngapunten saged. Kula suwun kanthi saged pinarak kemawon. Matur kenging panuwun. Niku lenggah mawon iki di panggung ketara niki. Kualik. Kowe iki urung ini lek tanggapan nyekel ngene kualik. Halo Mas. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kirang- warahmatullahi wabarakatuh. Kirang kompak wong sakmene mbane kok mosok Ya, kaya ya. ngono mekan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lek ngene kan marem ya. Marem, tadi Bi. salam ya. Rame. Rame penontonnya ngono tertib kabeh. Duduk pinarak sedaya kaya ngene iki ning alhamdulillah ning desa Babatan kene iki. Babatan dase. Heh, endi Mas? Nganjuk. Iki yo malah kleru. Menoti ngomongi kok Kene Kene iki aja gi. heeh mojo kitik. Nggih, sik endi iki Mang weruh apa ora? aja gitik. Heeh. Aja gitik. Mojo gitik. Iya Nggih, bener. Alhamdulillah malam hari ini ning Mojo Gitik adilit maine Satria Penyu Satria Putra Manggala Mas menghibur warga Mojo Gitik niki alhamdulillah peresmian Apa Wait, iki? apa? Kene iki acarane apa ya aku yo ora roh. piye to kemejane peresmian apa? Napa Mas niki? Wis ono Mas Olik. Peresmian jalan baru. Jalan Oh, baru. Heeh. Dalane didandani ngono lho Mas. Sing pundi Mas? Ya, yo sekitaran kene iki sak dulur kita. Oh mriki. Iki Oh. ngarep kene iki lho Pak. Ini iki Alhamdulillah nek tidak dandani anyar muga-muga tambah awet. tambah awet ngono. Wah warga Jadi kene iki masyarakat kene marem. masyarakat kene iki yo ngono Mas seneng seni. Seneng Makane seni. nyapa to? Kok dalane anyar nganti nanggap jaranan ini seneng seni tenanan. Ayo ora nom ora tuwek, bocah cilik-cilik wong tuwek-tuwek yo nglumpuk. Lumpuk, bakul es yo munyer kat mangkan yo golek rezeki ngene Ayo. kene. Penontonnya jan, wih alhamdulillah Mas yo, Enek muga-muga sing ngisor barang. sedaya warga ingkang ningali jaranan lan sedaya warga Mojo Gitik pinaring sehat lancar rezekinipun. Kurang Endi kok banget, ora lek ngono iki malah ora dikabul nih biasanya. Ayo. Mugi-mugi warga sedaya pinaring sehat lan lancar rezekinipun. Ngono kuwi lho, Bri. Utange ndang lunas. Bagian kene buanter kaya melu mekar. Mekar tok kene. Aja kaya ngono. Iki awake dhewe menghibur Mas Kingko nek bintang tamu, Heeh. penyanyi ya ta? Penyanyi Mbak iki memang. Lah iki mengan wis di iki aku sing ngurung Apa? malik-malik kan aku sing ngurung salto. Oh, ya. Iki mang Mas, pertama Mas Sungging iki, rene Mas. Iki ya warga apa jenenge anak Anu apa? Warlock. warlock warga lokal. Warga lokal. Mas kene iki yo Ojo munggah kene. iya lek iki iso joget salto-salto melu ketoprakan sakandane pinter iki ngeto to kaya kemeng. Heeh, pawakane yo Pawakane iki pas apik. ganongan ki mengjoget ganongan lek ki meng. Ayo. Baca Mas, pisannya Mas. Ganongan sak trit. Ya Mas. Wes. Iki joget ganongan Mas ya. Hey. Oh, hey. Go. Hai. Ayo break ae. Salto seribu bayangan. Nah, Rene. Mas Sungging iso joget ganongan lan sak saltone atraksine ndak umum. Oh, Kowe iso apa? aku lek sauto yo sareh awakku kelemon. Yup. Apa awak kelemon kowe kena obesitas? Sik ora. Aku yo iso. Apa lek kowe Tapi iki? ganongan Apa? ning Ponorogo iki rena-rena ramun Ganongan, jadilan, warok, warok. lawakmu Klono Sewandana sing angel pisan. ora Rajane. Oh, ya ya didono ning warga Mojo Gitik kene lek kowe Yo, iso. Nggih apa lek kowe klono ki nek kene aneh. gowo Ragat ta, Blik? ragat wong. Lek
Iki wirawiri ae. Lek bongkar engko ae genjote. Oi, tari klono sewa. Anu Mas Jody singget ya, sak tret ngono kae ya. Upi ibaratnya rambutnya, oh gondrong. Oh ngono ya, heeh. Malah kayak wong arep unduh tewel. Yo, Mas Jabrik, rodok maju brik ben ketara. Wah, nggo topeng barang rekake. Oh iya nyilah aku emang. Yo, Prabu Klono. Woi. Tari Klono Sewandana. Ganongan tari Klono Sewandana. Wah wis aku karo iki wis saiki kowe ngetokne apa? Wis anu iki mang yo. Aku iso, keahlianku siji. Ngubetne BPKB. No. Apa iso aku yo lek sauto aku yo wis ora iso sauto brik ngono yo aku wis umur. Iki mang yo aku krungu-krungu pamundutane panitia. Aku tak nyumbang nyanyi. Nyanyi bareng karo wong-wong kene aku ya. Ya. Iki sing mesti wong kene iki mesti iso. Ya, enek jalukane lho. Apa? Wong panitia karo masyarakat kene iki. Apa jalukane? Soneta. Sopo soneta? Oh. Bang Irama Roma. Roma Irama. Sik aku tak nyanyi bareng kene ben-benan sik. Iki sok ben tahun baru lho, Brik. Dadi iki ben-benan kelas iki. Ben-benan, yo. C Mas, biasane. Apa iki mangkok saru. Nyanyi sedaya nggih sing saged nyanyi ngewang nyanyi nggih. Nah Mas. Pernah berpikir untuk pergi. Waduh, tepuk tangan. Mulai yo apik. Loh, Ya apa? Wong anggere dilem nek suarane apik ya macak stroke. Ya ora apa-apa. Anu Mas Joko C ning E minor berarti ning W bablas ning C. Wis malah sing genah. Iya, balik. C. Yo. Lali Mas aku Mas, Mas. Pernah berpikir untuk pergi. Enak ta? Loh, terus no. Kibotan ning ndi? Ayo Mas. Pernah berpikir untuk pergi. Ora dak. Iki adewe ya bener sareng ade tanggapane yo ning pinggir alas. Ora ning ngono mburi iki. Mburi iki mek jati to mosane blumbang. Ya ora. Wong iki penyanyi kondang kok mosok ora roh kowe iki. Iya. Ayo Mas, bablasnya Mas. C. Sempat ingin sudahi sampai di sini. Coba lari dari kenyataan tapi ku tak bisa. Banter Bu, suaranya. Ono break. Darimu ku tak bisa
Koyak ngono kompake. Jauh Darimu Wes. Mau angger Wong nyanyi yo mesti Jawa. dibablasne yo nyapa lho. Kasete nglokor. Aja lali Brik. Pas malam tahun baru wong Mojo Gitek kene iki ngundang artis papan atas. Sopo? Teko Jakarta, Brik. Sopo iki? Bang Iwan. Sopo? Iwan Fals. Bintang tamune sopo Bintang iki? tamu, Mas. Saking Jakarta ya iki. Jakarta langsung. Emane malah ditok ngayah mene kok. Monggo, Mas. Bintang tamune turu apa piye? Ayo Mas. Iki binatang tamune. Yo. Tak tak. Hup hup hup. Yo, ini dia bintang tamu dari ibu kota. Yo, se. Mas. Terus kok ayo support. Lek bakulan biasanya ning kene nyapa ning dhuwur panggung. Kowe nyapa ning dhuwur panggung lho. Bak kowe iki nyapa? Aku nyeluk bintang tamu teko ibu kota kono kok kowe nyapa muncul kowe iki lho. bintang tamu saya. Sopo? Kamu itu siapa? Belum tahu kamu. Belum tahu kamu itu siapa? Teko irunge wis genah iki kodok ngorek. Pengorek dasmu. Siapa Mas? Kenalin saya. Ya? Saya itu Reza Arab. Reza Arab itu. Saya itu yang ngerap-ngerap itu. Pi. Sopo? Loh, kamu gak kenal saya? Reza Arab iki nek ning Jakarta ana Sugiye Pol. Cepatan Ngapa? terima nggo sandal kene. Kok Reza Arab kok sandal konoan yo sandal apa? Minimal ya sepatu niki biasanya bermerek ngono kae. Jordan. Ben mulai lunga kok mosok yo sandal ra kuat tuku. Semayanane piye? Nyapa? Ini sendal rego 70.000 eman banget. Lha jaremu Reza Arab nyapa ngono kuwi dibuang sekali pakai lek ngono kuwi. Oh gitu? Iya, iya, sangkas. Hei! Ora apa-apa sekali pakai. Orang kaya. Awakmu kan kuwi to, anak kaya ta awakmu ya? Ngapunten Bu, niki sanes menungso kewan iki. Apa kok kewan? Lah sandale kancamu lho semok gua iki lho. Jam metokno Reza apa Arab? Iya Bro, saya itu Reza Arab dari artis ibu kota Jakarta. Jakarta, isane ngerap biasane. Ya bisa dong. Mas, tolong disupport Mas. Artis Oke, Mas. Hey! Oke. Se. Hey! Mas. Loh, biasanya Reza Arab iki mek. Yo coba. Apa? Iki Mas, jare Reza Arab suwale suwek Reza Arab suwale jebol. Ngisi di sini. Wes sandalan jepit suwek bar iki apa sempakmu ilang. Apa? Suwek tenan nih, Roh. Ya suwek tenan. Enggak apa-apa, anak kaya. Anak kaya. Ya enggak apa-apa. Oh, anak kaya kok. Ya Allah, lindungi Kaya. Bilqis. Ya Allah, Nggak. lindungi Bilqis. Gini. Iya, Mas. Ya Allah, Saya- lindungi Bilqis. Iki tangkeme sapa jane iki? Tangkeme sapa? Wanggah muni ae. Jadi gini, saya bener-bener artis ibu kota loh. Dan tentunya saya di sini tuh tidak sendiri loh. Tidak sini, karo sama Saya juga bawa, ada. oh bawa teman juga. Teman saya dari sini Sinden Kondange Tulungagung. Sopo Mas? Mbak Kiki. Mbak Kiki, monggo. Mbak Kiki. Loh, ada nanti beliau ke sini. Oke, Mas. Teman saya. Lah, Jet. Mbak Kiki. Kiki. Biasanya ki lek Kiki Karisma ki yo kebayaan wayu putih. Malah Kiki kirek wae ki jane. Iki Kiki apa guguk lah? hei, lo siapa? Kiki.
Ya utuh iki Sing lek. mau celok Kiki sapa? Iki guguk iki. Iki guguk untuk Kiki. Sing mau celok Kiki sapa? Kiki Karisma. Alah, aku Kiki GL Pro. Loh, Jadi padha hondane ngono lho, Mas. Awakmu speknya spek blayer-blayer ngono katene. GL Pro ngerti ora? Piye blayerane? Genjot langsung protol. Kowe iki maca apa malan Lah aku ya binatang tamu to, Mas. Binatang, hei, ngene loh. Kita di sini itu jadinya bintang tamu. Lah iya. Bukan, itu, Lo tadi kan sudah bilang sama gue. ah, Katanya kita bintang tamu. Ayang, enggak. ayang. Kenapa? Ayang. Hah? Ah, lihat adab sana. Adab sana. Biar disoting. Lah, anu brutumu brodot. Iki bajingan iki. Aku ora nggo katok terus terang nyilih sapa? Ya ora apa-apa ta ora ono pokok ora usah dipikir wong-wong ora usah izin sama aku penting ngene bene. Ora, piye iki? Motif Ini saya dipersilahkan untuk nyanyi ya. Nyanyi ora malah ngedeni. nyanyi toh. Kiki Karisma teman aku dari Jakarta itu dari Tulungagung loh. Endi? Mbak Kiki Karisma. Di wonge. Kiki, Kiki. bukan kiri. Kiki, kamu bisa toh nyanyi bisa. Bisa. Sinden kondang. Ya? Alah Mbak Kiki Karisma yang mana orangnya? Hah? Yang mana orangnya? Pamfletnya sebelumnya ada pamflet Ya, namanya Kiki Karisma. Coba suruh ke depan. Gak kalah. bajingan pada katok ae. Nyapa? Oh iya, aku wis prepare. Iki ra masalah piye ne, nung ambune. Malah gua rono. Kamu gua nanti. Kok malah wong akeh. Kene dherekno kene. Monggo, Mbak Kiki Karisma. Sing asli iki. Anu Mas. Nah, ngono. Hei. Hei. Bob Bob. Yo, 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 yo. Mbak Kiki, ayo kita berdua. Oh ini Kiki Karisma juga. Ini beneran aku. Kiki Karisma asli bersama Kiki. Awe, yo. Loh. Lah iki udah Kiki Karisma iki. Kiki rek. Ngapunten Mbak, anu Mbak Kiki sing niki kena ayan. Ngene padha ngene ngono. Iya. Koreo to. Lek wong wedok iki jenenge Kiki mbok yo sing kaya iki. Sing anggun lho. Polahmu aja malah kaya pedet ngono. Iso malah Malu ucul lho. Polahku kaya apa? Pedet. Heeh, letak dasmu kok teman. Yo aja. Oh, Mbak kalau ini Kiki. iya, perkenalkan nama aku Kiki Karisma, kamu Kiki GL Pro itu tadi. Iya. Kita kan sama-sama produk Honda. Oh, Kamu tahu iya. enggak? Itu salesnya Pak Menot. Oh, Pak Menot. Iya, itu yang salesi Pak Menot. Oh, Pak Menot itu sales. Oh, kamu Kiki Karisma. Kiki GL Pro Iya. yang sekali gejleng langsung rontok panggungnya. Iya. Iya ampun. Kalau ini Aku nyobakno wis seru lah karo Mbak Kiki iki. Kamu udah tahu ya? oh, Sok kenal banget. iya. Loh, ini kok wedok kok trepes? Mek nedok nengah lami. Oh iya, rada nengah. Ngene ya Mbak Kiki ya. Lek Mbak Kiki Karisma iki umpama liftikan ngono kuwi lipene iki ya tukune ning cantik kono apa Oh, ngene di kelasnya cantik. sing luar. Betul kamu kok tahu? Oh iya, iki luarang lah iki kan nama depan ono mangan lombok anak 5 kilo yang ngene iki dadine. Yo, jeber Nek cangkemnya. ngono kuwi. Sopo sing ngomong mangan lombok? Lah apa? Dicipok sing nyeleng memang lho. Ya kok doyan kowe iki. Unjuk suara apa piye? Suara sama Mbak Kiki. Iya dong. Sing biasane ning YouTube kuwi lho. Lah padha to. Coba ditunjukkan dulu tes suara. Oh, battle kita battle suara. Mbak Kiki. Kamu katanya juga sinden. Iya, saya sinden. Sinden spesialis ngeruat saya. Gurak pak geblok. Ya udah, jadi kita hari ini hadir di sini untuk menghibur para warga Desa Mojogite ya, Kiki GL Pro. Dusun.
Edison ya ora ro deh. Desane Gedangan. Oh, Desa Gedangan. Oh, kabeh mayoritas dodol gedang nih. Ora masih kene iki desane Gedangan. Oh, Gedangan. Alhamdulillah. Sampean kesini sudah berapa kali? Baru kali ini sih tapi wah luar biasa sekali ya antusias para warganya. Tepuk tangan dulu untuk para warga desa Mojogite. Desa Mojogite ya. Mojogite iki jan luar biasa. Penontonnya luar biasa. Luar biasa. Berarti ini menandakan bahwa masyarakat desa Mojogite, dusun Mojogite, desa Gedangan kene iki mau apa kuwi jenenge? Sempak. Kok sempak ini? Loh, semangat kanti kompak. Nguri-nguri budaya. Seneng karo budaya. Oh, iki terbukti. Alhamdulillah sing tahun kepungkur ki ning lapangan kono kuwi. Lapangan Nggih to, kono. Bu? Mlebet mriko ngulon terus minggo ngalor. Ora, kapan nenek lapangan? Sampeyan ora ndelok. Oh, nek gak kuwi Ora, kemero. Eling aku. Kancamu kok halu to? Jangan sotoy. Hah? Jangan sotoy. Kono lho iki lho gang iki rono. Mari ngono menggok rono lho. Endi, Ero aku. endi? Tapi jaranane udu iki. Apa? Sing jaranane boloku sitoke. Belum mesti to. Alhamdulillah berarti antusias masyarakat iki tinggi. Seni budaya, cinta akan seni budayane iki tinggi. Alhamdulillah. Wong siji. Piye? Sing nanggap arang. Cek urung kuwi. Sajane apa larang to regane kok? Salah. NSPM SPM. iki iso diangsur. Oh, bisa diangsur. DP minimal. Maksudnya iki DP, mari ngono pelunasane H-1 ngono lho, Pak. Oh, no. Pokoknya saya pasti ini SPM ini harganya bersahabat, Mbak. Bersahabat. Jadi ampun sungkan-sungkan nggih. Sing ngomong Tidak iki, Pak. tidak hanya acara Iya. event Iya. nikahan. Ngomong iki ya. Contohnya ya acara kitanan lah, ulang tahun, Iki lah. pernikahan semua. Pak Menat iki sing ngomong. melampaui. Semuanya Oh, aja. aku ya marketing. Harga bersahabat. Aku ya calon marketing. Sing torok yo panggah ngene-ngene iki. Kowe nyapo to, kowe ngrasani aku. Oh, kowe lunga penak sing ning omah yo ditabraki. Enek kurange sing mumet mek iki yo kurang urus. Loh. Nih, Mbak. Ini tadi acaranya apa? Aku Acaranya soalnya hari ini. kurang tahu. Kamu kan Reza Arab. Oh iya, aku kurang tahu loh. Oh. Soalnya saya tuh jauh-jauh dari Jakarta. Oh, lu jauh-jauh dari Jakarta. Kasihan banget lu terlonte-lonte sampai celana lu gini. Apa ini? Ting semrawut? Siapa ini? Katanya Reza Arab nih. Bukan. Siapa? Ini pitik Arab. Harapan gue. Aku majak properti Batinku ini loh. teko Reza Arab nih. Wong tapi kok bokongnya kok gede teh jaman dulu. Cek, coba. Unjuk suara lek kowe iki tenan. Aku tak ngetes dulu, Mbak. Aku lek bener-bener dari Jakarta. Oke, Aku gue mau bener-bener ngetes lu. dari Jakarta lah. Iya. Oke. Anak Jakarta emang Ya, lu bisa nanti- nyanyi apa? Nanti teman aku juga saya tes dulu loh. Oke, tes Siap satu-satu. loh ya. Siap loh. Kalau ini kan tesnya sama aku, battle nyinden. Kalau Iya. kamu coba lu nge-rap apa gimana? Kamu mau ngetes aku? Iya. Ah, positif. Nyapo? Kok positif loh, Pak? Positif. Ya boleh ke positif hamil toh. Hamil anak nyambe. Iki sini untuk bahaya cempe amit-amit. Ya ora apa-apa kena tidal. Ya coba, Mas. Aku ndak usah nyanyi tek. Aku kayak teman-teman itu juga bisa. Lek cuma wiri-wiri ngono juga bisa. Apa lu dulu? Apa itu? Dia mau dulu, aku tak bergerak dulu. Ya, Mas. Lho apa? Jejek dasmu. Hei! Ini dari Zeto anak elek kaya Reza Arab. Reza Arab. Reza Arab tebang tebing. Lain kan Om Jeto juga nyambi itu kan gerasi mesin. Alah, alah. Alah, alah. Nyampur, Om. Kok ndak saya modal Mas? Dia. Mek medang meding tok. Dudane aja medang meding tok. Kayak iki lho. Ayo, Dentek. salto. Iki lho. Lah mek opo mek ngene ta yo? Kowe iki atraksi terus kakinya diangkat. Kamu tahu nggak kalau kamu gitu mek ungkak-ungkak malah koyo terenggiling.
Ya kene cah telu rene. Kowe malu kono, grup kono kowe. Walah, iki mangke jawane apik dadi cah hip hop. Cek cek Ojo cek nek. cek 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 cek. Cek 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 cek. Ayo, Cah. Oke. Hei, jangan mau kalah. Ojo dari kalah kita. Jangan mau kalah. Oke. Modelmu kalau kaya GGL kegrebek. Aja grogi kowe. Semel. Alah. Awalnya ngono, gentian ini. Cek. Ayo grup kita jangan sampai kalah. Alah. Ora. Itu loh, malah jadi babalan. Ngene ngono lho. Ojo ngisi-sini tim. Kaya iki mengko. Hip hop enggak sih, Bes? Kayak cah hip hop kayak gitu, kayak grup sebelah dong. Cek. Kayak bangun tong-tong. Set, langsung. Iya, Mbak. Woi. Lah. Yo. Nyawa aja. Nyapa? Oh, tabane ngono kuwi. Yo. Detak. Cek. Ya. Ya. Yo, wayai. Malik. Duh. Hei. Malik wis auto. Malik. Ngene sep awake ning kono. Hei. Loh, ora ngono awake kayak Malik sirahe ning ngisor. Loh, ora kaya iki mesti sirahe ning ngisor set ngono. Iki mang lek pemain juri ya dhewe kalah lho. Kalah 1-0 wisane yo. Gimana sih kamu tuh bikin Kene, malu yo. aja. Contohnya. Kene. Sopo? Duta olahraga ini. Salam olahraga. Apa iki? Cuk. Reza Ara. Cuk. Si bro. Oke. Pasti situ kalah gak bisa gerakan lo. Iya loh, pasti situ gak bisa gerakan lo. Oke. Kuwi mah gerakan nyambek ke bedel sirahe. Tos. Pasti situ kalah gak bisa gerakan Pasti lo. iya, mereka Kan aku pasti tahu gak kan, bisa. itu tadi gerakan lo waktu ketangkep di polsek kan. Kon push up. Yo, lanjut Mas. Wah. Anjay. Ayo, Bang. Gonmu. Kene lo. Wong sing dieceki adewe. Aduh. Ayo, tokno nih. Parah. Dentak. Masih mau lanjut. Hei, kula nuwun. Oh, jawabannya ngerep. Jangan mau kalah ya nanti. Monggo. Bayi. Lanjut, Amit. Lanjut. Hei, dayoe teko. Hei, ndi? Loh. Iki guys. Lagu kuwi lho. Dayoe teko. Wah, ya, roh, Pak. Ojo isin iki, manajermu iki lho, manajermu ojo isin Nah iki. itu lomba hip hop gimana sih kamu? Kan daya itu, Loh, beberno kosong aduh. gitu kok malah endi? Lah iki. Lah aku ora roh, Pak. Ih gimana? Kula sih? nuwun. Hei, Yuk. ombo. Monggo kok ombo. Monggo. Hei, dayoe teko. Hei, beberno kloso. Lah. Hei, klosone bedah. Hei, tempelin jadah. Hei, jadahe mambu. Hei, ayo digoreng. Cek to, iki. Jajah mampu kan badok. Kasih apa lagi? Apa Apa gimana sih? Yang dayoe teko. Nah.
beberno kloso. Klosone Hei, bedah. tembelen jadah. Jadahe mambu. Hei, pakakno kire. Engke harus Asu kok kire. Sing cilik. Eman lho. Tuh, kok eman lagune ngono. Goreng sik kenek jadah kilek mambu. Hei, maklum nyata iki sinden makane mane. Kan konsepnya dibadok Mas yo mambu. Hei, dayoe teko babar koso jadahe bedah, jadahe mambu. Pakakno asu. Oh, ngono. Yo. Kulon won. Hei. Cuk, cuk, cuk. Monggo. Hei, dayoe teko. Hei, babar koso. Wendel yo. Hei, klosone bedah. Hei, pakakno asu. Tembelen jadah. Jad Duwe klub jadahe mambu pakakno asu. Aku sing iki ora tak apal. Wes, lek yo ora pas mandeke lek ono ngene wis. Aja sing saiki ya lho, sing lagi ngehit. Apa? Mas musiknya apa enggak Mas? Mas Danang. Mas Danang. Musiknya apa enggak? Dicek. Nah. Cuk, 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 cuk. Ayo. Ya Allah, lindungi kami. Ya Allah, Sehatkan kami. Ya Allah, berkahi kami. ya Allah sayangi kami. Allahumma amin. Monggo sareng-sareng nggih. Dugi sareng-sareng nggih. Allahumma sholli Sayyidina Muhammadin. bismillah. Hadi Rasulillah. Wes. Lanjut Mas, permintaan. Apa? Apa itu? Mbak Kiki no wayang. Oh, Mbak Kiki. Mbak Kiki sing Sing nyanyi ganti Mbak Kiki sing asli. Oh, kowe iki yo wis malah dasteran murah genah mbek sapa mok silih gumeng. Aku ngerti iki, Mang. Ngapa? Lampune kok dipateni. Ngapa? Wayah kena mburi iki, Bro. Ngono ya. Sret. Saiki ngene Mas, saiki wayahe mode serius. Ya. Jadi aku nyuwun tulung karo Dakara serius iki yaan. Engko sandale ngiwangi goleki lah. Ora apa-apa ceker kene ngantru kono lho. Ya aja lah. Ya monggo. Ki request dari teman-teman Nu SPM. Apa biasane kanca-kanca pripun? Masih dirundingkan dulu. Nah itu dari manajer Nu mintanya yang ngebit-ngebit. Wis rame bengok-bengok to. Tawur apa piye, Mas? Aku tak cepote ya sumuk. Ya sumuk Ayo, iki. siap-siap sareng-sareng. New Satrio Tiga kotak-kotak ya nanti kita joget ya, Bro. Yuk. Oke, masih bersama SPM kita kasih tetembangan ya. Kita nyanyi bersama. Oke, Mbak Kiki sudah siap, belakang juga sudah siap. Ready? Oke, kasih gaya-gayangan Mbak Kiki. Oh iya no, satunya ya dipanggil no.
kita berdua tetap pasang. Kita berdua tetap pasang sayang. Kita berdua tetap pasang. Gimana teman-teman? Nggih, satu dulu ya Mbak Kiki, satu lagi. Oke, Sik. kalau gitu. Iki sik enek kewan alas. Wow, Banyak iki kok. apakah itu? itu? Coba kita saksikan setelah iklan yang berikut. Ayo, monggo sareng-sareng Yu Satrio Putro Manggolo.